Kleding. Servis. Waduh. Ket kok kampung wira-wiri rono rene klinik servis padahal yo musim sunat lho iki. Kok yo sepi ora ana udah sunatan. Jan-jan. Alat ya wis tak gawekno pirang-pirang kaya ngene abote nang nguri kok. Tekan bocah wingi kae ya pesene ya ngono. Kon nggawa rokok. 5 pres. Lah iki aku ora nggawa rokok ora lak malu aku. Wis mbah piye carane iki kudune golek wong sunat sing akeh. Kleding. Servis. Kleding. Masalah kok bocah iki nek sing get-geti wong ndek iki mulo jan anake sapa jane ngono anake Pak Wek ta sapa lho kok ndi nang Janjinya wingi mana? Janji apaan itu? Kowe ku wong tuwa kudu iso nggo panutan. Lah iya maksude ki apa kok malah ngece wong geriang ora kena nggo panutan. Lah karepmu ku piye nang njaluk apa? Janjimu mana 5.000? Janji 5.000. Sek nang tak pikire se, aku kok bingung yo. Masa aku duit 100 beber 5.000 gitu. Pentol mentok loro gak apa-apa. Wait, saya dilupakan. Hah? Iya, wali pleng aku nek bocah neh ku mau. Waduh, orang receh. Sesuk ya. Oh, pas sunate yo ki wingi to. Iya eling aku. Nyoh tak goleki dhuwit 5.000. Kok iso kelalen pleng ngono yo ngelingnomu kok nuwek-nuwekno wong geriang ora ndek aturan. Ngono ku piye karo martabate Pak Dur? Bayuh. Kok yo ora nek 5.000 jan. Engko nek tak weki 100, wonge mesti ra ndek susuk. Yes, ngene nang. Gandeng Pak Dokter iki ora nek 5.000, iki engko susukno ya. 95 weno Pak Dokter. Sing 5.000 nggo kowe. Oke? Oke. Wait, terima kasih Pak Dokter. Engko disusukno tenan, aja ndlamor. Dadi bocah kuwi kena dienggo panutan sing tuwa genten ora wong tuwa sing kena nggo panutan wong enom. Ngono lho nang. Disusukno engko lho. Oke, Pak. Mbok pek kabeh lak tekor kok aku. Saiki ngene, Ka. Kowe kan iki nganggur ah. Ayo melak kowe. Wait, siap. Lele sukene kene. Kadare ape maton kok nggo sendal le, Bu. Lho. Yo. Padahal iki koyo blotong-blotong nang kene ya, Le. Duh. Wis tak cangkinge. Saya. Lah iki suket pirang-pirang lah, Bu. Ya, Le. Piye apa medhon nang kene? Oke. Ya. Anake wong tani iki ora usah prindang-prinding. Yo kudune wani lemah ngene ah, Le. Tenanan ngono lho. Ndek ingi to, Le. Delalah kaya panen lombok dadi wis tak sunatno. Ya apa ora ndek ingi? Tapi ndek sunate kurang jos kok. Lah kowe kuwi lho, Le. Ndek ingi arep njaluk sunat lem laser ya wis tak parakno rono. Yo jek kurang rimane kok. Padahal kuwi lho ana Pak Calak dokter keliling ki Pak Haji Sarimin gak roh kowe. Lah kuwi lho Bu, sunatane jos tenan. Tak kira ndek Pak Sarimin sak donga wingi iso diukir. Lah piye lho ya wis kabeh wis kadung. Iya. Lah ndek ingi nanggap barongan masang teratak ngundang wong iki dhuwit tok Le. Lah mosok ya mbok protol nang kok ndek gawe nang ngono. Lah iya. Lah yo ae. Kok ora ora ribute wong tuwa iki nek ndek gawe. Tapi kan hasil. Tapi iya Le. Lalah koyo akeh bejo. Bejo nang bejo, Bu. Tapi mikir balekno. Lah dalah lele. Lalah iki lho Le kalongan ya Allah.
telung dino iki tek ngedur iki piye? Mikir baleknone, aduh mumet iki ndelalah ki lho. Nandur pari yo lagek ngene. Apa niki jenenge? Lagek rubus ngene iki. Sok kapan panen iki? Kita pasrahkan dengan Yang Maha Kuasa. Oke, Le. Ayo lanjut. Matur kok. Ndang di watune Le, bendang anu ki lho, subur. Ndang panen ayo. Ya. Kok nek panen nek nek tuku apa Le? Mobil. Mobil, amin ya Allah. Kok sesuk iso tuku mobil. Pak cepet Pak, selantek engkel. Dicek sih nang. Iya Pak, abane Pak. Wis ngomong wonge. Masih 5%, masih 5%. Aman berarti. Duh, Ora sak entek enak piye lah Pak? ora sak kesusu, ada alat terbaru. Alat iki iso nggo nambahi baterai langsung tek jereng 100%. Bukan alat sing diingi iki Pak. Alat ndek ingi, tapi mbok jaluki model apa iso kabeh. Kok ndak iso. Jajal ya. Tak omongane kelak. Tambah baterai manuke Yongki. Monitor manuke Yongki ditambah daya 100% ya. Oke. Loh, wis bicara. Oke. Wih, canggih ya. Gede wong kuwi lho kowe kunang. Ndek nyimulo ya canggih alate Pak Dokter ra ono sing ora canggih. Ya ra, Yong. Iya Pak. Lah mangkane kuwi kok wik mumbul aku nganti. Piye iki? Wis enek perubahan rong? Rasanya cik loading ya Pak, muter-muteran rasanya. Oh, berarti je loading, nunggu karek ngenter tok iki lho. Piye? Wis pinuk Pak. Wis nek ngono Pak Dokter ya penasaran tak ndelok sik kok penak men. Dinggo sik saruke. Cek sik ya. Mulah kalem sithik ngono lho Pak. Ya wong penasaran kok ora oleh. Ayo kalem-kalem sithik ngono Pak. Bayo 100%. Nah, mantep. 100% baterainya wis tak tambahi. Sekarang waktunya reset total. Ben bancar. Bancar piye le Pak? Lho mangketen baterai kowe ku ndelomor nek metu ku diopeni, dicas sik to. Wis tak kandhani lali. Lah lali, ya wis ra masalah. Ki wis dioke jenenge Yongki ben diproses nang kene ya. Nggih. Yongki. Monitor baterainya Yongki wayahe reset apa urung? Masih bagus. Kok jarene masih bagus. Ngono iki berarti aman. Ya wis ra masalah. Tak lanjut aku. Oke Pak, nggih Pak. Wis lanjut ya, Kak. Kanca-kancamu sampe sunat dine kok tak wae persen kuwi entuk aki. Mantap. Lah. Ayo tak dhisik ya. Ya. Lah. Engko nek kanca-kancamu langsung ngabari Pak Dokter ae. Oke. Lah ngono lho. Lah pakmu wingi wis sunat? Wis ah. Wis. Wis. Ya wis nek urung kon riset nang Pak Dokter ya. Oke. Lah yo mesake kowe lho nang orang dadek barang kuwi ya gerang barang dek ora dikekekno adik pakmu jan ndelomor repol kok. Ya ora masalah, urung wayahe mungkin. Wih, Pak. Apa? Enek koncoku Pak, lek ape sunat. Ndre nang? Kae lho Pak. Oh iya. Apa nang ndi nang? Pak, aku golek kowe. Lah arepe lho apa? Kowe soalnya lagi viral Pak. Loh, viral apa kuwi nang? Sunatan lho Pak, lagi viral ning YouTube. Oh sunatane ya. Yo, Lah iki ya. ada ape sunat. Waduh nek dina iki ora iso aku. Kenapa? Iki kan nenek perlu Pak Dokter ape? Hajatan. Kita nondi. Lho nunggune Pak RT yo. Bener nek ngadakno mbeleh wedhus 8 ngono kok. Ketoke kuwi Pak RT yo pakanku. Nang ndek mangke nomahku gak rame. Pak Dokter endak ceramah tur. Ayo, nang Pak emang gene dado, Pak. Heh? Nomahku mah gene dado, Pak. Lah Pak memange sapa?
RT ku paham. Waduh, masalah HP nipu kok sido keceplosan. Aku ki urung iso nek dina iki nang sesuk ya disunat. Seka lah ngono sing kompak sekalian Pak dokter tak nggak Durfresh neh. Alat terbaru modifane ben luwih tajam. Lah ngono lho. Yes, no. So minggu guri ora masalah. Aku tak tuku alat sip. Ya. Oke. Yes, hati-hati nang dalan, penting wis ketemu Pak dokter nah ya. Kah, mrono Kah? Siap. Wak wik kayak gini.